by DJ Yoga Remix. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunyadin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Amin. Hadaratul kiram, para alim, para ulama, sepuh kini sepuh kakung semono putri sepuh mewana ingkang satuhu dhateng bekten ingkang tansah kula berkasi. Langgung-langgung wonten ngarsanipun pepunden, para pepunden ingkang wonten dusun Brangkal Candi. Wonten ngarsanipun sagunging para alim, para ulama, para kiai krinten kelawan langgung-langgung wonten ngarsanipun para pangemban-pangembating praja ingkang wonten desa Lumen dumateng panjenenganipun Bapak Ciptorejo Karyono dalah Ibu Maryam ingkang minangkani menggugati wonten kawedangan enjang punika ingkang saduhu kinurmatan. Mugi dumateng panjenenganipun sederek kawula Bapak Sudarman dalah Ibu Suwarti sumrambahipun dumateng pangombyongipun atmajaning Sri Temanteng Kakung ingkang mijil saking tlatah Karanggeneng Kecamatan Kunduran Kabupaten Blora ingkang tansah kula hormati ugi. Sepindah monggo tan kendhat kita sesami ngayahi darmaning agesang kanthi ningkataken raos syukur sujud kita wonten ngarsanipun Gusti ingkang murbing dumadi awit nikmat kang sampun kaparingaken dhateng kita sami. Pinten-pinten kanikmatan kanthi bagas waras-warak wilujeng nirkalis ing sambikala punapa. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat sarta salam boten kasupen ugi gonjuk wonten ngarsanipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring pitedah dhateng kita sami wonten margi kalersan ing pangajap. Anggen kita gesang wonten alam padang margi ingkang leres punika kita sami tansah pikantuk naunganipun so pikantuk syafaatipun benjang wonten ing yaumil kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Dumateng para rawuh kakung semono putri sepuh mewahan ingkang saduh dhateng bekten. Bilih dalem cumantaka jumeneng wonten ngarsa panjenengan sami punika mboten kok ateges dalem mirangi tata trapsilaning atur. Ananging dalem cumantaka jumeneng wonten ngarsa panjenengan sami punika minangkani tetalanging basa cundhakaning atur saking panjenenganipun sederek kawula Bapak Sudarmen dalah Ibu Suwarti saperlu ngaturaken menapa ingkang dados jejibanipun. Amargi panjenenganipun sederek kawula Bapak Sudarmen dalah Ibu Suwarti kranten wekdal enjang punika mboten kuwawi matur wonten ngarsanipun Bapak Ciptorejo dalah Ibu Maryam. Amargi panjenenganipun kranten wekdal enjang punika nembe ngraosaken bombong bingahipun penggalih suka parisuka pikantuk sungsunging talining katresnan ingkang tanpa pepindhan. Pramila kawula ingkang tinanggenah nglarapaken matur wonten ngarsanipun Bapak Ciptorejo Karyono dalah Ibu Maryam sumrambahipun sakukubanipun. Anamung saderengipun dalem ngaturaken menapa ing atur lan kirang siba sita tandang tanduk tuwin tata krama kawula pribadi tansah nyadong lumutri pangapunten ingkang saageng-agengipun. Dumateng sagunging para rawuh ingkang satuhu kinabekten minangka kanthi pambukaning atur saking panjenenganipun sederek kawula Bapak Sudarmen dalah Ibu Suwarti kranten wekdal enjang punika karaya-raya saking tlatah Blora dumugi wonten dalemipun Bapak Ciptorejo Karyono mboten sanes tansah ngaturaken salam taklim kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Ciptorejo dalah Ibu Maryam sumrambahipun dumateng warga masyarakat dusun Brangkal Candirejo punika kanthi ngaturaken ucapan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunggap selajengipun atur saking panjenenganipun sederek kawula Bapak Sudarmen dalah Ibu Suwarti kranten wekdal enjang punika anamung nutuwuri handayani atmajanira ingkang sesilih Mas Bagus Ahmad Nur Rafiq kranten wekdal enjang punika badhe nyunting putra putri saking panjenenganipun Bapak Ciptorejo dalah Ibu Maryam ingkang sesilih
Diah Ayu Frega Kurnia Dewi. Pramila sinaos rikala semanten antawasipun bebesan kekalih sampun rinembakan anamung wekdal punika dereng kepanggih dinten ingkang gumathok kangge ndhawuhaken atmajaning Sri calon temanten kekalih punika. Kanthi anggenipun budidaya tiyang sepah pikantuk pitedah saking para winasis ingkang anggadhahi petong ingkang jengkap inggih dinten punika ingkang jumbuh kangge ningkahaken atmajane Sri temanten kekalih punika. Pramila sedherek kawula Bapa Sudarmen dalah Ibu Suwarti mboten ngicali adat sapi adatipun tata cara cejawen inggih ranten wekdal enjang punika badhe amasrahaken Bogor kencananing temanten ingkang kawastanan panglamar ingkang arupi Sekar Arum Jambe Sedah Pisang Setangkep ingkang dipun jengkapi kalian jajan pasar sakadaripun. Insyaallah ugi tinetehan masak ceplek agengipun sedaya punika kawula pasrahaken wonten ngarsanipun Bapa Ciptorejo Karyono dalah Ibu Maryam sumrambahipun Atmaja Nira inggih punika Frega Kurnia Dewi. Pramila sedaya ingkang sampun kawula pasrahaken punika sedaya kala wau anamung dedaharan utawi nyamikan ingkang boten wonten ajinipun ingkang boten wonten reginipun. Pramila sedaya mbok menawi kirang ngresepaken penggalihipun Bapa Ciptorejo dalah Ibu Maryam sumrambahipun sakukubanipun kawula minangkani tetalange ngatur saking sedherek kawula Sudarmen dalah Ibu Suwarti tansah nuwunaken lumunturing pangapunten ingkang saageng-agengipun. Lan mugi-mugi kanthi syarat sarana panglamar wonten kawedangan enjang punika anggenipun dedhawuhan atmajane Sri temanten kekalih mugi tansah pinaringan antuturuntut reruntungan ngantos kaken-kaken dumuginipun inen lan mugi mangke anggenipun lomban bebrayan mengkubali wisma agung wonten salebetipun warga masyarakat tansah pinaringan keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah fid dini wal akhirah amin amin ya rabbal alamin. Pramila dumateng sagunging para rawuh tunggap selajengipun atur saking panjenenganipun sedherek kawula Bapa Sudarmen dalah Ibu Suwarti kranten wekdal enjang punika ugi masrahaken atmaja nira ingkang sesilih nak Mas Bagus Ahmad Nurofik kawula pasrahaken wonten ngarsanipun Bapa Ciptorejo Karyono dalah Ibu Maryam sumrambahipun warga masyarakat Desa Brangkal Candirjo punika. Pramila Bapa sumangga mangke anggenipun angga welentah atmaja kawula punika anamung ingkang kawula pasrahaken punika lare ingkang tasih timur ingkang kirang pangertosanipun langkung-langkung babagan bebrayan sumangga mangke anggenipun angga welentah paring pitedah paring pitutur dumateng atmaja ing pangajap sasampunipun dipun gembleng sasampunipun dipun dadar dumateng panjenenganipun Bapa Ciptorejo ing pangajap anggenipun dedhawuhan atmajaning Sri temanten kekalih dadosa suri patoladaning para kaneman kanewati kanthi labuh labet ingkang sae sakwingkingipun amin amin ya rabbal alamin. Pramila dumateng sagunging para rawuh kakung samawana putri sepuh mayahanan ingkang satu dan tinabekten minangka pungkasane ngatur saking panjenenganipun Bapa Sudarmen dalah Ibu Suwarti mbok bilih mangke sak sampunipun paripurnaning temu temanten atmajaning Sri temanten kekalih wonten kawedangan enjang punika Bapa Sudarmen dalah Ibu Suwarti sumrambahipun pangombyongipun atmajaning Sri temanten kekalih nyuwun tambahi doa restu saking panjenenganipun Bapa Ciptorejo lan mugi-mugi kanthi tambahi doa restu saking panjenenganipun Bapa Ciptorejo dalah Ibu Maryam sumrambahipun warga masyarakat Desa Brangkal Candirjo anggen kawula jengkar saking sasana palanggahan wangsul tumuju wonten papan kawula kiyambak-kiyambak wonten salebetipun margi tansah pinayungan karaharja pinariwan slamet rahayu wilujeng nirkalis ing sambikala punapa-punapa mekaten kanthi pungkasane ngatur sepindah malih bilih sedaya anggen kawula marak sowan wonten dalemipun Bapa Ciptorejo langkung-langkung sumrambahipun warga masyarakat Desa Brangkal Candirjo kirang picaksana kirang sida sita tandang tanduk tuwin tata krama kawula
kawula tansah nyadong lumunturing pangapunten ingkang saageng-agengipun. Usana kanthi pungkasaning atur saking kawula pribadi. Mobilih anggen dalem atur wonten cecer jiwat keciwaning atur. Saha kirang siba sita tandang tanduk tuan tata krama kawula pribadi tansah nyadong lumunturing samudra pangaksami ingkang tanpa winates. Usana akhiru kalam wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang keadaan geneng Kecamatan Kunduran, Kabupaten Blora. Sama ya ini acaranya Nyuwun pangapunten saderipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa syukrulillah. La haula wala quwata illa billah. Qala Allahu ta'ala bil Qur'anil Karim. Qala rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wa 'uqdatan min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Dumateng panjenenganipun para alim, para ulama, para bapak kiai, bapak haji, ibu hajah, langkung-langkung dhateng panjenenganipun Bapak Imamuddin ingkang boten kawula saged sebat asma setunggal mbaka setunggalipun sedaya ingkang tansah kawula takdimi ugi tansah kawula hormati. Dumateng panjenenganipun para pepundhen, para pinisepuh kasepuhan ingkang pantes kawula mulyakaken, linanggung panjenenganipun tokoh masyarakat, tokoh agami, khususipun dhateng panjenenganipun Bapak RT, Bapak mantan RT, sedaya ingkang tansah kawula hormati, keluarga besar panjenenganipun Bapak Sudarmin, Ibu Suwarti, sedaya brayat ingkang didelem saking tlatah Blora Kabupaten nggih. Sedaya kakung putri ingkang tansah kawula hormati lan saya banggaaken. Lan sumrambahipun dumateng sedaya para tamu undangan kakung semawana putri ingkang tansah kawula hormati ugi insyaallah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Semoga sareng-sareng kita tansah ngujukaken lan puji lan syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah katitik wekdal enjang menika panjenengan sedaya lan kula saged silaturahmi. Mugi-mugi silaturahmi beto barokah manfaat. Lan ugi saged pepanggihan dalam acara lamaran utawi ngaturake intinipun pasrahan nikahan kanthi ginanjar wilujeng boten manggihi alangan satunggal punapa Allahumma amin. Kanthi kasukuran kula panjenengan sedaya monggo sareng-sareng kanthi ikrar wausan tahmid sesarengan kawula dherekaken alhamdulillahirabbil alamin. Ugi salawat lan salam katetepna dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang pun ambantu barokah lan sapangatipun wonten ngalam donya tumipun yaumil qiyamah Allahumma amin. Dumateng sagunging para rawuh ingkang tansah kawula hormati, tiyang kawula ing mriki ngadeg-ngadeg wonten ngarsa panjenengan sedaya aminangkani pamundhutipun saking Bapak Ciptorejo sedaya keluarga utawi brayat. Ananging sakderipun kawula matur ambruk bilih wonten kelepatan so kekirangan
Sara pribadi kawula estu nyuwun lumutring samudra pangarsami dumateng sagunging para rawuh sedaya. Nuwun sewu nggih kula wangun jane kula yen masalah nampi lamaran rumiyin, mangke mbok menawi wonten acara serah terima nggih pun nikahan. Nek syukur bagian niki pun cukup ngeten iki wis malah matur nuwun saking Bapak Sudarmin nggih. Nggih salajengipun kula terasaken nggih menika kula minangka talangatur saking keluarga Bapak Cipta Rejo sakeluarga sakderengipun kawula nampi atur pasrah saking Duta Saraya panjenenganipun Bapak Sudarmin sedaya keluarga. Dene ingkang angka sepisan nggih kula minangka wakil saking Bapak Cipta Rejo sakeluarga sepisan malih angambali sinoso sampun kapara randhat angaturaken sugeng pambagya sak rawuh panjenengan sedaya ingkang sampun nglonggaraken pedang ngentengaken lampah kagem netepi dados undanganipun saking Bapak Cipta Rejo sakeluarga namung ngaturaken agunging pamatur nuwun. Kapingkalipun nggih menika saking Bapak Cipta Rejo sakeluarga anggenipun nampi rawuh panjenengan sedaya boten waget nanggapi setunggal mbaka setunggalipun kanthi tepuking asta kekalih boten saged Raden ing pramila saking keluarga Bapak Cipta Rejo namung nyuwunaken pangapunten saklajengipun saking Bapak Cipta Rejo sakeluarga anggenipun nampi rawuh panjenengan sedaya boten waget nyediaken papan pilenggahan kirang sekica minggahipun kagem lenggah panjenengan sedaya kanthi lantaran kawula saestu nyuwunaken pangapunten minggahipun mbok menawi mangke wonten atur pasugatan kirang murwat kagem panjenengan sedaya kanthi lantaran kawula saestu nyuwunaken pangapunten dumateng sagunging para rawuh sedaya. Dumateng panjenengan Bapak Imamuddin lan sedaya para rawuh ingkang tansah kawula hormati, saklajengipun raketung sak klimah kali klimah niki teras mawon kula nampi pasrah atur saking Duta Saraya panjenenganipun Bapak Sudarmin saha Ibu nggih sedaya brayat niki dene ingkang angka sepisan nggih dipun kintuni salam taklim kagem Bapak Cipta Rejo sakeluarga kula tampi kanthi ikrar wa alaika wa waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kapingkalipun nggih menika sinoso rumiyin nggih sampun dipun lamar nggih. Nggih Mas, menika kala rumiyin ingkang pun aturaken dhateng panjenengan Kamas kala wau boten dereng saged kesesen para pepunden para pinisepuh kasepuhan ing pramila sepisan enjang menika nggih saged dipun lamar saking keluarga Bapak Cipta Rejo nggih sampun dipun aturaken. Nggih magayutan anggenipun pengalaman saklajengipun bilih wedal enjang menika sareng dipun sranani utawi dipun caosi mas kawin utawi sarana palabara ngeten nek cara Jawa mriki nggih. Menika ingkang sepisan nggih menika sampun ngaturake babagan alat perangkat salat saklajengipun sanes-sanesipun nggih menika sararingkes mawon kangge tanda bukti nganu katersenan utawi kagem kesadaran kagem keluarga. Mugi-mugi sedaya Bapak Cipta Rejo nggih sampun dipun tampi, mugi-mugi saking Bapak Sudarmin wageta dados amal kesaenanipun, mugi-mugi dados ndamelaken renanging penggalih Bapak Cipta Rejo mriki anggenipun kagem srana anggenipun putra ingkang asma Prega nggih, Prega Kurnia Dewi lajeng kadhawuhaken nggih menika Bapak Anur putranipun Bapak Sudarmin ingkang sesilih Bagus Noropik
Alhamdulillah sinoso kula yo niki wong pancen kula ngadu dereng nate panggih maca niki nggih. Nggih nggih boten saged matur kanthi gamblang lan cetha ingkang bakul niatipun saking Bapak Sudarmin sampun nglaksanakaken darmaning bebrayan sampun kagem netepi antawisipun saged nglaksanakaken tata agaminipun. Mugi-mugi dipun tampi, mugi-mugi dados amal kesaenan panjenengan sak keluarga. Salajengipun nggih kula nampi pasrahipun saking Bapak Sudarmin mbok menawi ing samangke wonten acara akad nikah sampun paripurna. Kala wau ingkang pun aturaken kaliyan kamas kala wau badhe nyuwun bidal pamit wonten tlatah blora saking keluarga nggih namung nderekaken sugeng kondur. Mugi-mugi paring ana wilujeng slamet donya akhiratipun nggih. Dumugi sowan-sowan wonten dalemipun piyambak-piyambak. Nggih sepisan malih niki saking keluarga nggih mbok menawi mangke putra temanten kekalihipun sampun pun pasrahaken dhateng keluarga Bapak Ciptareja sak keluarga nggih sampun dipun tampi sedaya ingkang pun aturake kaliyan putra ing samangke calon putra temanten kekalih nggih kula aturaken dhateng Bapak Ciptareja sak keluarga boten dipun ateges sipatipun mantu nggih dipun akeni putra piyambak masalah didik lan pendidikan nggih mangke saged sareng-sareng dipun bina antawisipun keluarga Bapak Ciptareja minggahipun sedaya brayat lingkungan dusun Brangkal mriki. Nggih kados mekaten lan semanten wonten kirang langgungipun estu nyuwun pangapunten. Kawula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas, pasti mau pakai kali Mbak di sini Mbak berkesan. Maju pek, rada maju pek. Nah, ganti ya. Dut. Oh iya. Apa tuh? Urung cukup. Sampai. Gak di ikut gak nang dhuwur sih.